Paling iki bener katane Waluya mau iki kakean dosa ya. Soale apa? Cewek iki lho. Lah piye? Kowe iki paling ya ora tau amal dan ibadahmu iki kurang paling. Ngece iki kok. Masamu aku sholat terus ngomong kowe. Lah terus Ngamal barang yo ngomong kowe. Masane yo cukup ngomong kok. yo disiarke ning tawa musala to. Pon. Sing ngene Mbah Yai kok malah. Ngenteni yoyo wis kene pol. Nandi ki wonge. Jos itu. Bola musjiwi to. Lah yo cak mancing bedho kapane ngono. Yo iwake to, Pon. Iwak apa cekapane. Daripada mancing emosi. Ngene iki ngemeng-ngemeng aku kok yo ngadeg terus apa yo ora aku kesel bokok. Linggih kene to yo. Terus senengan kowe ndak mbok rayu aku. Jelas to yo sithik rek. Emoh. Kowe dipangan apane to, Pon? Sithik, Gede. Ajar sithik ora kalong rek. Piye iki wong Waluya suwi. Jal parani ngono lho, jal parani. Aku bakal mlaku. Yo to yo. Ayo bonceng numpak motor. Numpak apa? Brangkang. Mbah mati ngono. Ngene wae, Pon. Aku sing numpaki kowe sing nyurung ngono piye, Pon? Masuk Yo. apa, Pon? Ayo to. Ayo. Yo. Estol. Oh, alah kowe to, Sum. Tak kira bakul gethuk sing biasane nang mbung kono mau. Lah, bola-balik ketemu garangan kue meneh. Garangan piye? Garang-garang lah yang gandeng lho. Ini cok. Yo, ngomong aja apa, Sum? Aku dodol estol. Es apa? Estol. Walah, pas kowe ra kambon dodole estol. Garangan pikirane kok pikirane. Piye? Wes dodol apa iki? Estol kita es teh karo pentol. No. Lah nggone Ora kok. tol-tol kok. Lah pikiranmu lho pikiran omes nek otak-otak mesum yo ngono kuwi. Yo jangan ngono kuwi nek pikirane. Napa piye? Iki go apa wae? Ki gua pentol karo ki es teh piye arep? Pas nganu, koncoku nang kono golek es yo. Yo ayo. Bocah ngene gak apa ya? Yo. Yo. Kok nek bocor, iki pete wantek iki. Oke. Wes, Wes, jelas baku ha. wah iki wis bakoh iki. Lah ben romantis ngono maksude. ngono. Oh, senengan kowe gemes. Siti, Sum. Lah, bola-balik ketemu garangan iki meneh. Iki ngomong kancane iki sapa dhewe yo iki meneh. Lah ndek mau ki kowe ketemu Waluya ki ning ndi to, Ning Sum? kono kae lho, aku wis mlaku ning kono dindek masamu. Oh iya, Wal, Pon. Nganu, saiki wong Sumi wis ora dodol kopi meneh, kowe ra iso nongkrong meneh. Lah apa? Lah saiki alih profesi ning estol ki Lah nore. piye? Aku nek dodol ngopi yo rugi terus, mbok utangi terus ora mbok sauri. Wis sabar wong dodolan wis sabar. Yo, sabar itu ada batasnya lah. Piye, ha? Yo manusia iki kadang ono, kadang ya ora. Ning sak ora ono, ngono lho. Ayo. Sok. Ono yo sak sok. Kan aku sing rugi. Piye jajal? Beli pura aku, Sum. Ya situ duitmu pira? Tuku pira? 5.000. 5.000 wae. Ya ini mang paling Yo, kabeh yo. to. Iki pono kalah doli gak ada duit wong. Tang wae wong. Tang terus. Iki gaweane Sumi dhewe lho wi lho. Mosok le. Yo, ini Oh, kuwi wi. Tapi aku salah sih kowe, Sum. Ini. Sembarang kok yo gelem adol, kopi yo gelem. Lah piye? Tahu ya, gelem. Iki untuk menyambung hidup masamu. Mula aja utang ya. Lah ngono mbiyen apa tak nafkahi kok mau gini sih. Lah aku ra cinta. Duh. Nyari barengan sih. Ayo barengan. Marane iki mau 2.000 lho, iso dadi 2 jam lho dadene Lah males. gak cinta gara-gara aku utang mau. Nah, Cinta iya. saiki nggo duit duit ora. Utang to, karo dik sumsum tenang. Wis Sum mang 1.000 tok rek. Wis yo. Nah, tak mboi siji. Aku wonge kan apian. Sum. Yo. Wih, jawase habis e. Iya dong, ekstra pedas. Pedas.
Ora Pedas. besik. Pedas omongane tangga. Pedes. Ya, Wis neh nek aku mbok tolak ning lho. Wis. Gak nggo cas. Sausé branded kuwi. Sumi ki muah nak abal-abal. Kowe gak delok kon? Enggak Tak bayare sing tenang. isin aku. Apa isin? dijajal sumiku enak lho. Kuwi resepe saka sapa sumi-sum? Resepe saka mbah aku nenek moyang lho. Oh, kuwi wi. Temurun. Oh, kuwi wi. Iya. Coba wal, Jajal, Gage, dicoba sik jajal. wal. Piye enak toh? Pedes. Iya mbok kei caos kok ora pedes ki lho. Jo, apa mbok cekak dhewe? Nyok. Kancane rambuke katanya bagi kabeh. Bilang sik wal. Pedes neh, Ono, toh. Wal. Mane tangga. Nek kok diarani garangan ki pedes. Kamu tak melu jajal lah. Jajal enak wi gaweanku. Kamu merasum? 1000. Tak bayar nih. Ya to yo. Utang Ben kok. aku utang terus. Duit kari 5.000. Piye enak toh? Baik. Untukku aku sing entekno kene. Yo gak apa-apa kan kancamu. Lah Kok ngomong-ngomong, apa nyusahno wong kok. Apa-apa mancing. wis ngombe. Iya, Oh, nggo iya. es jare. Yo nggo to yo. Es to. Yo bayar dhisik to yo. Engko Yo, bu aku tak utang neh, bayar, bayar sik. Bayar sik. Ayo lho. Bayar kuwi to yo. Duitnya sak pasrahno kowe no. Kakek aneh mbak kali terus. Hilang sisan gitu ya. Ora tak doli. Ki, Apa iki rek trimo 500? es sithik lah kok kanggo aku kene gak lah. 500 ya? Yo, Nan? Yo. Yo. aku tok sing wae. Ya, Iki apa rek? Lah, iki Es batu godhongan bloko. gopo. lah dhuwitmu piro 500 rek kon entuk es teh ki kon ndi? Kowe kok ya tegel mento sum. Ki yo Masa es kon ngombe kotakan dhewe ae, kotakan. ngene. Kotakan. Tegele, tegele. Masa. Iki wong panasan juga ngompro kene kok sum. Kita sithik-sithik ngono sum. Alah, gak usah. Wes. Gulane lah gula. Gak, aku pe kukutan. Bola-bali nek kepethuk garangan nih pawakan rugi aku. Piye? Bayar maksudnya. Sum. Iki ku keri. Ayo. Dimundur kabeh. Kok bakul lo. Oh,